mobil. Halo. Alon-alon kaya. Jongor ning ora. Ayo. Nyuwun tambahin pangestu. Oh, no. Loh, latala ya wono. Iso ora ta kowe?
Iki lo nganggo mic iki lo cepet-cepet ngono kok. Wah, wis cepake rono kok dadak. Kancane iki wis minggir. Urung disumat lho. Nah. Kancamu iki wis minggir. Terus salahku nggo ndi? Lah kok disik ngene kancamu kok. Sepurane ya. Berarti awakmu aja ning kono. Lah ning ndi? Minggir. Kono ya. Kono. Oke. Wong enek wong arep joget lho. Oh, kowe nyisih tadi. Arepku lho Ya jajane. ya. Kowe kok nyisih ro? Ah, wis nyisih yo, minggato. Ora sak jarakku lek pancen aku kliru ki omong ngono. Ojo sampai kowe iki jarak aku terus mengakibatkan ludiraku inggil. Ludira inggil. Lho, Ludira apa? ludira ki apa? Getih. Lah yo, inggil ki apa? Dhuwur. Lah yo, darah tinggi. Walah. Ojo sampai mengakibatkan aku darah tinggi ngono lho maksudku. Ya ora ning ngono iki tunjukkan. Iya tak tunjukne kowe ngisi yo. Iya. Tenan Ojo ya. ning kono. Tenan iki jajal tenan. Yo, Kowe jajal tenan. iki wis sore. Wis sore. Yo, aduh iki kudu andum wektu. Heeh. Aduh iki kok nang kene yo kudu iso ndodehne jogetan. Ya. Atraksi. Mergane Atraksi. nyapa? Apa? Selak TP iki nang Almutakin ngono kuwi. TP iki Almutakin. Ora ning ngono iki yo didelok wong kene iki ben ade iki yo rada-rada yo iso joget. Iya. Heeh, yo wayahe sampean Mas. Ayo Mas. Loh, kowe wong penonton kok iso mbok kon wayah sampean. Tak kira lek iki pentule sing cete cemeng kae. Oh kuwi to. Ora pentule cete cemeng kuwi terah dasare ireng kok. Ayo. Ya. Iki salto. Apa ya? Langsung salto apa? Yo joget to. Oh, joget saya. Kendangnya Mas. Kendangnya diapakne? Lah, nyapa kendangnya ditabuh iki? Dan terus? Ya terus piye ngono? Dolen. Bendang Tak lagi, Pak. pengen joget iki tabuh Iya. dhisik kendange. Iya. Penteni kendang lagi joget. Ayo tepuk tangan, ayo. Tepuk tangan. Nah. Irih ngono irih renek menungsone ning ngono. Ora enek. Ora enek anggapane renek iki. Oh youtuber iki jak omonge panggangel Mas yo waras. Piye? YouTuber panggangel jak omong Mas yo waras iki. Tepuk tangan toh. Wong urung atraksi kok salto tepuk tangan iki lho. Loh, ngono ki ben aku semangat. Jadi ki tepuk tangan ben aku mendudah semangatku. Berarti Menggugah. tepuk tangan dulu. Ya, Terus juga. salto. Hah? Tepuk tangan dulu salto. Tepuk tangan, joget, wet, mari ngono kendangnya diangkat, wer. Duncale raimu. Kok terus kendangnya diangkat piye? Kok diuncalnya Lah bareng piye apa? dereng diangkat. Ojo diuncalnya saiki. Lah nyapa? Sok ben ae dino Senin. Nyapa kok dulu? Lek saiki Puskesmas Ngadi tutup. Oh, Digo neng ndi aku engko. kowe kok apal men Puskesmas tutup iki. Jadwale Puskesmas kene apal. Ayo ditunjukkan. Ya. Dek nggih praktek bedah itu. Nah, Hai, urung net. dikendangi sing aba-aba nono aja langsung kowe joget. Kaya kliru neh ngenteni apa? Ngenteni diaba-abane Ora no. usah dinteni. Terus? Sing ngendang wis gawa montor dhewe. Oh iya. Jajak Ya, wis. ngenteni to, Pak. Iya kan? Odo-odo kendang. Hah, wis. Tung tung Dah. tung dah. Gendung. Masih kenong gong nyusul somprete. Lah ngapa ngono? Lah piye? Tapi ya, Net. Kuwi lho, kaya ning TikTok kuwi lho, Pak. Di sompret. Enek kabeh Ono ngono sing viral kuwi to. Cuma aku ndak laras mesti adi. Ayo, joget dhisik. Atraksi. atraksi yo. Tepuk tangan semuanya. Nah. Oh jadi tepakane bapak. Ah, wis tepukno. Tepukno wis, ben marem atine. Marem ya wesan. Ya sik iki lho bapa manut karo ganongan. Ya, Sik to. Ih, kendangmu ki urung muni lho. Ya wis yo ono. Sing apik. Dung. Setul. Bareng rata beling. Rene otak tempiling. Husa. ini apa Pak tabane? Kuwi ganongan kok kamu digetek ngono malah ya. Lah ya tabane kok ora kaya kowe to. Lah sing apik. Ngene lho Pak, ngene lho Pak. Kaya iki Mang. Dadi
Aku nang kene to. Heeh. Kendange tung tung. Tak tak. Oh. Ngelik larane ngelik. Lah, lek wis, sine wis. Heeh. Barono kono. Kono. Ono ndi? Kuwi Masjid Al Mutakin. Allahu Akbar Allah. Joget dhisik to. Iya iya Pak, tenanan iki Pak ya. Ayo Mas. Sepetan ngono. Yo. Nah, iki lho. Iki lho bener ragaan. Lah bar kene kowe salah. Ngono lho. Tepuk tangan semuanya. Iki tepuk tangan yang meriah, dulur-dulur. Kowe apa nyandi? Yo kan kene. Lah tapi salpomu prene dhuwur nyapa kok mudhun barang. Kan kene bener. Kok pintu masuk? Itu masuk. Nah, mari ngono kan ngene. Heeh. Oh, ngene kan ketok gagak. Loh, Oh, wajahku lek kereng. Ora Mit. Lah kuwi ora kok malah gagah kereng ora. Lah piye? Oh nyalong-nyalong pitik malan. Wis sing ter. Wah, ngono ketok kolok. Ah. Iki PC kuwi. Sing dolak. Ngono lho. Ah. Wis. Delok-delok Mas Jumen, Mas Jumen. Wis Wis sumen. wis koyo sing nyeleng mang to, sing jadi. Disumen ndase tok ae kayak sampul. Kok disundase tok. Tangane sing gagah lho. Ah, gagah. Ah. Oh, Oh. mlaku. Hoi. Kuda-kudane rada pendek. Ya, Nah, mlaku. Tangane dhuwur. Yo mlaku. Lah. Kitik. Piye to, Mit? Yo sing apik si joget bintane kendang sing apik, atraksi joget. Iya. Sik. Nah, yo. Ayo, Mas. Sing tenanan. Oi. Oi. Oh, ya. Iya. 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 Tepuk tangan kan malah barbar. Atraksi. Satu. Ya. Kita apik. Hati-hati. Yo. Ayo. On. Datang. Piye to, Mit? Ora nuntut. Ora nuntut iki kok ukur apa ura? Iki lho ndak nuntut. Jembar koyo ngene lho. Iki papane jembar. Kena to iki? Kena. Masa? Tak contonane sik. Aku kok malah bingung nyawang irunge to delok. Wis nyeprok direng-ireng pisan malah saya ombo itu lho. Anu iki asbak Mas. Kok kaya knalpot Harry. Tanggapan ganong nganggo knalpot ning rai bareng ngopo. Ora apa-apa aku njuk knalpot. Dan apa? Lah kono nggih seker ning rai. Ayo kan, contohnya. Ayo. Ya, Beri tepuk tangan yang meriah. iya ono anu. Iya. Sebuah atraksi yang luar biasa. Lo. Dari seorang manusia
Sik to. Lek mu kondo mu balenono, lek mu kondo nyiarne mung balenono jajal omong. Sebuah atraksi Sebuah atraksi dari seorang manusia. Berkepala Berkepala apa? Berkepala apa? nyambe. Lho, siramu nyambe apa, Duk? Lah kok nesu? Lah duduk nyampe kok nesu kowe? Lho lek kowe rumangsa kaya nyambe ya monggo. Ya Pak ya. Ora nyampe dasar nesu yo. Oh ya wis ndang leng. Lho, apa lagi? Lah aku nyampe sampean celeng. Ayo. Lah rasa nyampe apa ora? Oh, anten awake dhewe iki bonbin kok ada. Kebon bin. Ayo, seto. Nyun sewu, Pak. Awakmu wis metu ganong. Wis. Aku ganong. Ganong. Iki mengi telu, Pak, kudune, Pak. Apa nih? Ganongane telu, Pak. Loh, kok masih tongkas? Loh, enek si tongkat. Lah kok keri? Kira-kira musike, Pak, musike. Musike? Musike sing anu, Mas Totok ayo, Mas. Aminor, Mas, aminor. Aminor. Pentanggapan aminor. Gila. Awake dhewe mengi wong telu lho, Bos. Ya, Telu wong telu iki. Allahumma sholli ala sayyidina. Kayak gitu kayak. Kuwi apa? Panggungnya kene lho capok kono lho. Mas, nyun sewu jenengan tone. Mengke nyangke ngoprek niku biasane. Niku copet niku Jenengan tone, jenengan usir. Jenengan kan medal. Wis iso belun wis bablas. Lah kok ndase kok. Panggungmu ning kene lho. Panggungnya kene. Bah, nek tekan jan menyalarainya. Apa? Ning kene lho. Nyapa kowe kok wedi ki nyapa? Kene lho. Rini yo. Pak. Wong pampir iki terakhir yo lek kena srengenge wedi. Anu, Pak, ini, Pak. Ah, Ganong, iki mah ganongan. Ganongan. Kuwi tekene sapa? Digawa iki. Ya Allah Gusti Allah. Oh iya. Bocah cilik wedi iki lho antian. Ndi? Ya kok metu. Adik-adik rada Tom minggir. Samsung. Nggih, adik-adik rada minggir. Nyun sewu niki sing setunggal niki ambine kaya batang. Pinggir le, iki nyokot lho, Wi. Nyokot. Kene lho. Kene apa? Kene lho, apa lho. Malah mau penterane. Ini munggah ini. Tunggu kong. Pringkot iki. Piye to? Kancane macak ganengan nek ring. Tekenan barang. Assalamualaikum. Iki tabib iki kira. Ya Allah, iki undangan kontine ya. Ganongan lho, Pak. Saya diceluk ganongan lho, Pak. Iki tekan di Cetok kembarane alo. Lah, Kene. temu. Pak, Halo, sabule DKK. permisi, Pak. Mari, rayu rasanya lari ini apa? Gila. Loh, Pak, permisi. Anu, niki wau kan jaranan. Niki wayahe ganongan. Kok sampean malah rene iki nyang apa? wong tai lo cabeng jumbleng seng sing sun. Anu nyun sewu, memakai bahasa Jawa, Pak. Bahasa Jawa. Bahasa Indonesia aja. Bahasa Jawa. Indonesia. Bahasa Jawa. Jadi Jawa. menggunakan bahasa Jawa biar penonton yang ada di Ngadi sini ini Ngadi di Ponggok. Ngerti, Pak? Wah, Ponggok mojo. Ponggok, Mojo, Kediri sini. Biar paham dengan bahasa Bapak, ya. Mitong kate jalukan kowe ngapukno ndiase. Sepet tak kira. 王大乐上盛放，盛放上中冷盛水，中盛盛水。 Pak, anu Pak, kalau nggak bisa bahasa Jawa, pakai bahasa Indonesia aja Pak. Bahasa Indonesia aja, bahasa Indonesia. 盛放啊，正盛水，正盛放。 Emang ini, jadi ki awake dhewe iki kan urip ning Jawa. Iya, titik ejang iki kudu diwehi ramuan Jawa. Ora apa Jawa. Ben iso ngomong. Heeh. Ejal. Piye ben? 我爱你呀，微笑望山呀，我爱你呀，望山为。
Wong cajeng sing suwe lijeng kowe sing suwe. Nggih, monggo bapak-bapak, ibu-ibu bila mempunyai penyakit kadas kurat langsung beli salep di sini. Iki promosi salep lho, Pak. Promosi salep. Salep Cino lho, Pak. Wong kae lencang wong sengpa. Wong seng cangkemmu tak tau. Jamune. Liceng sing suwe. Iki ramuan ciri khasnya jaranan rujak uyup sapa Asli Jawa. sapa ngerti bar diombeni Rujak, rujak uyup rujak. iso basa Jawa. Memang Ceng. wong iki adoh teko luar negeri yo ngene. Ceng wong keteng. Ayo Oh kene. ceng wong. Ceng mau. Ceng. Sidik ginseng jamu enjok ginseng enjok cok. Ginseng ceng. Nah, titik. Ceng sing suwe. Iso. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mati tenan lho iki. Ahlan wa sahlan wa fi'anil azim wa anta muslimin wal muslimat wa anal muslimin wa anta muslimin wal muslimat uzamratal mu'minina rahimakumullah idza qulta yawmal mudi'asir wal imamu yutubu faqad lagot. Iki dumet Arab kok ngomong iki lho. Sik dompet. Nyapa teko lincak. Wes. Toy. Ya ngene lho cah, ora mau mbeni ora mau. Angel. Wah. Ombena. Kudu ngombe. Apa kuwi jenenge? Rujak uyup. Alah. Rujak uyup. Mau seli sisi wati sisi hawa. Mau seli wati sisi hawa. Kok pindah kanggo namu. Wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nyauri kancane, jepok sahur dhewe. Arab ora suka. Apa ki? Hari yang mantap. Lah maksudnya Pak Bapak iki lho. Jelas iki wis. Des ngono. Lah ya jelas. Hari yang mantap. Pedes iki, Jos. Pedes ya. Tak nyapa sih yo. Apa sih? Amit, pedes ya. Pedes iki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore masyarakat Katang Kediri. Apa? Di? Kleru iki mau. Aku dianggap ning Katang ya kamu. Lho, sampean tak ning Katang to? Ditanggap ning Katang. Oh, ya wis budal rono. Kliru. Wis kene ae ning kene, masyarakat desa Ponggok. Iki sing anune Joshua kuwi to? Jarenane Joshua kuwi lho. Joshua Banci. Oduh. Joshua kuwi lho. Kuwi Joshua Permadi. oh Joshua Permadi. Nah, disapa masyarakat yang sisi timur atau sisi kiri panggung. How are you today, my brother and sister? How are you today? Hah? Apa? Pakai bahasa Indonesia saja. Karena penonton atau audien di sini ini adalah sangat random. Artinya ada anak kecil, ada orang dewasa, ada remaja dan juga ada lansia. Jadi kalau memakai bahasa Indonesia yang baik dan benar, insya Allah akan mudah dipahami. Jangan lupa karena mendung sudah mulai datang, gosok gigi, karaken dan pintasi nggih Bu. Nggih. Kalau ibu ngowenak nih, kita jaranan Bu, Nggih. karak. Kasih penak nduk jaranan kok kono ya. Oh, karo ngentasi karak. Nggih, disapa, nggih. Ayo. Pripun kabare ibu-ibu? Pripun kabare? Pripun kabare ibu-ibu?
Bapak-bapak, ya Mit, biasanya Mit didongakne masyarakat Ponggo. Nggih, dadi nyuluh kodhok neng cedeke pasar Ngadi. Ya. Mugi-mugi seluruh masyarakat Desa Ponggo pinaringan banyak rezeki. Amin. Allahumma Amin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma sholli. Monggo tangannya diangkat sedaya. Nggih, monggo niki didongake. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din Amin. wal afiyatan fil jasadi wa Amin. ziyadatan fil ilmi wa barakatan fil rezeki wa taubatan qablan wa Amin. rahmatan wa Mugi-mugi masyarakat Ponggo sedaya sehat selalu. Amin. Rezekine lancar selalu. Amin. Utange ndang lunas. Ge utang neh. Lah bar wadone lunas nek kon utang neh terus kapan? Ya jenenge apik kan iso lancar utange. Yo, maksud iki didongake muga-muga pinaringan banyak rezeki. Amin. Pinaringan sehat selalu. Amin. Pinaringan umur yang panjang. Amin. Dan kehidupan yang berkah dan barokah. Amin. Apa meneh warga dusun Setono Rejo ngene iki. Pemudane kompak-kompak, Ayu-ayu. ayu-ayu. Halo, halo. Di. Sing sendene tembok lho. Iya, iya. Ayo. Ayo, Ayo. Jalma lagi. Bolo. Jalma bolo. Ayo yo pisan kas. Sing semende lho. Wah. Yo yo. Ada prene. Ayo. Alah sing nyekel teh poci iki ta. Ayo ya. Ayo. Ayo. Mungkin aku. Ayo. Aku kok sering temboke to aku. Ayo. Ayu-ayu karo ngene. Ayo. Ngene lho, Mas ngene ya. Ning jaranan kuwi wonge rena-rena. Ana sing dinteni mergo tarine, tariane. Ya to. Ana sing dinteni mergo atraksine. Nggih. Enek sing dinteni mergo penyanyine. Nggih. Ya to. Jalma Pranajaya ki ya iso nyugone kabeh. Duwe artis. Duwe penyanyi. Ora percaya. Alah. Ayo Mas Mas Toto, ayo disepoti Mas. Kita panggil artis dari Jalma Pranajaya yang sudah melanglang buana dari mancanegara bahkan dari luar negeri. Bondan Palumpi. Oh iya padha iki karo iki. Oh iki kok jebule iki parani pase. Botonen dak, botonen pisane, pisan. Botonen dak kadrak, botonen dak. Mendelang. Tibakno sampai mlebu Radio Andika barangke temune tibakno ning Ponggo kene lho. Goleki Mase. Nyatuk ya sitok iki laire ning Ambon lho. Iki bapak iki laire ning Ambon. Dadi turunan Ambon iso kaya ngene iki. Lah niki laire teng Jumbleng. Mulane rupane ngene iki. Jumbleng sing suwe. Ini dia. Kita panggilkan artis papan atas dari Jalma Pranajaya. Jalma lo bola. Itu Pak. Uwer. Jalma bola. Oh iya. Jalma bola pisan kan. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Penak ya suarane. Suarane penak kaya adzan ning Indosiar lho. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Alhamdulillah, suwantene Mas Ambon memang sae. Niki riyen teng Al-Falah niki pundi? Ploso niku 3 tahun. Teng Lirboyo 2 tahun niki Mas Ambon niki. Boten ngaji, boten mondok, Ora penak. dodol pentol. Lah ya ya. Teng ngajine ngoten lho, dodol pentol. Mulane suwantene penak. Nyapa Ci? Ci. Lho, mosok nek badut barang. Ayo, Mas, disepoti ya Mas, sing penak bareng-bareng Jalma Pranajaya. Hei! Jalma bola. Sahur.
Astagfirullahaladzim. Allah, penyanyi ini loro ayu-ayu, munggah lah kok digonceng karo munyuk. Astagfirullah. Masa Allah, ternyata kopel. Tibaan loh, sampai Kita couple Mas Ambon, ya ampun. Rupamu. Jabang bayi. Sik. Iki Mas, mahkotane Mas. Dibalik Mas. Jabang bayi. Nah, Malah ya Petro ya. sik. Lah kok malah koyo brutune pitik horeng. Iki mau bocahnya gaya sunscreen ke kandelan ngono ta. Nggih, enggak, ini bukan sunscreen. Apa? Ini asli loh. Loh, bingung loh kayak bingung. Lah hilang otaknya. Nggo iki ben padha koyo penyanyine delok. Ngene kan Wes, kuning. tengah. Sama ning tengah. Ambon ning tengah. Lah, Ya, nyuwun wes. sewu. Mbake penyanyine Mbak Anggi Ya. nganggo busana kuning, Ya. kombinasi hitam. Iya. Terlihat sangat cantik menawan. Nyuwun sewu yang satu bareng asma sinten? Bunda. Mbak Punda. Bunda. Punda. Punda. Ya. Oh, ini saya sebenarnya sudah terasa. Mbak Punda ini pundaknya kok ada 4. Tuh, 4. Ini 1, 2, 3, 4. Ora Apa? kenapa? Ora, Pak. Ora wani. Oh yo, ora Nggak wani wani. mulai. Mbak Anggi Mbak Anggi ayu, busananya kuning kombinasi hitam. Mbak Punda yo ngono, kuning kombinasi hitam. Dilihat dari kejauhan, sangat tampak cantik dan manis. Saman, rodok maju, kuning. Iki mustokone iki nganggo merah, wajahnya putih campur ireng. Madhep neng kamera, nah disawang malah koyok madu mongso bosok. Itu bunga apa sih? Mana? Itu Ini, Ya. ini bunga kaktus. Oh, ini. ya. Mas Ambon gimana ke sini jauh nggak? Jauh. Ya Allah. Jauh. Sehat ya Mas Ambon ya. Jauh sini. Jauh ya. Jauh. Alhamdulillah. Jauh banget nih. Gua mah capek kalau ke sini. Nggak mau ke sini lagi, jauh banget nih. Aduh mah, aku capek nih. Kamu capek? Itu penyanyinya diajak satu no. Kamu yang itu aja, Met. Iya, nanti dimarahin itu kalau itu. Nah, Kalau gua ini mah Nah, kalau di panggung harus profesional. di panggungnya mah. Di panggungnya mah. Milik bersama. Kasur enek, Mas. Kasur. Nyapa kok jajak nganggo kasur? Milik bersama. Wah iya. Bener. Ya. Iya. Loh. Kowe nyapa? Maksudnya kasurnya gede salto. Piye? Nyanyi ya? Nyanyi ya, Bu? Sama request apa? Adan. Request apa? Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Bu, aja melas-melas to wajahe. Sampeyan lho. Bu, sampeyan lho aja melas-melas mesakne lho. Pas karo lagune. Ayo, lagu apa iki? anu kita coba yang duet aja. Aku kan belum tahu suaranya Mas Ambon kan. Ayo. Bocah cilik. Lagi. Sampai nih biasanya sampai. Aku sampai. Jejen mare. Sendangane rase Tumindake bedhe. bocah cilik jajan lare-lare sendangane rase
Tori apa Tori? Terus no, jejer. Sandangane suwe Kuene koyo telek. Aja di sini. Aja di sini. ojo sini lho Pak. Aduh iki nah iya toh karo mbak-mbake penyanyi Mbak Anggi karo Mbak Punda Sik tur. apa sik tur maksudnya karo Mbak Anggi karo Mbak Punda iki kudu iso dudone suara emas Dudohno, Mbak. Ndang bukaan tok lo. Ndang bukaan tok lo. Dudohno, Mbak. Jarene kon duduh nih. Oh, suarane sing dimaksud ki suarane. Dudohne ya sak. Au. Yo, Au. Au. jalmo bolo. Apa? Sembarang. Apa ya? Duet karo dhewe duet. Duet. Apa aja dudek kasih dok. Selain dirimu kasih, tiada yang lain lagi. Tempat untuk bersadar diri, mencurahkan isi Apa hati kok. Oke, yo, saiki manut kono. Apa manut kene? Lo jual gue beli, Bro. Au Jakarta. Anu, pupusine longso iso gak? Yo. Ral. Iya, Pak. Iso. Guyuk-guyuk pararo. Apa soale jalmo bolong Oh, kudu kuwi. tak kira kuwi yo Urung mingko lek wis kuwi. Siapa? apa iki ya Pak apa iki Tak unjukake. apa iki saktenane takdirku sing Angel. Ngamen papat ayo. Ngamen papat ya. Oh, ngamen papat ayo. Ngamen papat senam yo. Senam ya aku. Senam iso lho, Mbak. Aja mok ngono nih. Aja kok kono impan pecah lho. Pecah wingko. Aja, Mbak. Ya Allah. Plastiknya pecah lho. Aku wis aja mak ngono nih deh kene tak ngono nih bar iki spesial neng desa Ponggo. Heeh. dusun baran kene iki jan luar biasa. Iya. Dalam rangka jalmo ki tanggapane lak ra leren-leren, ora prei-prei. Alhamdulillah. Kelakon sore iki iso ngenyari gapura. Dapur roti. Iki senajan mek 2 meter. Iki cek bakal iki. bandangane pira men 18 ngono. Bantengane alhamdulillah mboten saged dugi niki wau. Alhamdulillah bantenge wedok mana. Sirahe Jadi- pecah bantengnya. Sik urung garing jahitane, Pak. Dadi ra iso dugi. Nggih. Amin, Monggo Pak. saran-saran Jalmo Pranajaya, Dusun Baran Desa Pokok Cek. Mojo Kediri, Jawa Timur, Indonesia. Pak Sotok sikat. Yo. Jalmo Pranajaya. Soalnya apa? Jalmo bola. Jamu belum.
yang turun dari sedan. Aku nunggu yang ngambil kiri. Ku bawakan dukun dari Magetan. Magetan ora mempan, Ya dukun Jombang, dukun Jombang ora mempan. dukun Ngawi saya edan. Aku bunuh diri. Kulite menet tawar sajebloke ene bocah ganteng dhewe gorine gak rapine. Jombang ora mempan, dukun Ngawi saya edan. Aku bunuh diri motor sakuri menet tawar sakuri ene bocah ganteng dhewe gorine gak rapine. Aku penasaran orang kayak artis yang turun dari sedan. Aku pusing. Oh balik-balik tau gak? Kenapa ditangkap Pak polisi, dikebuki setengah mati, disuruh nganterin barang bukti, pasangannya karena narkotika, heroin, utang sabu-sabu, wajahku dipotret wartawan, sehingga fotoku masuk koran. Ya. Bonan ta. Lagune lawas Mas. Piye? Oke, tadi ada permintaan dari panitia. Ya. Katanya lagunya itu nggak apa-apa Mas. Aman toh? Kok kadung dinyanyekne bakno gak oleh. Aman ya?
Oke. Ya, begitu dia. Tenan ra iki. Oleh ra? Ora oleh. Oleh ora? Tenan ora? Mau saking panitia ada permintaan, Mbak. Iya. Lagunya sing lagi viral. Ya toh. Apa Apa? ini? Sing lagi viral saiki iki lho. Apa? Roh. Ndak roh. Iya to kon ndak roh ki. Sing viral ki lho. Nenono nono nenono Nunu enono. Maksudnya ki role ngono kuwi nadane. Nunu nono. Oh ya, iki gila. Agama. Nggih, anjay, gimana anjay. Oke, sareng-sareng Jalma Wonorejo. Jalma Wonorejo dia. Jalma Wonorejo. Jalma Pranajaya. Jalma Pranajaya. Jalma Bolo. Ya. Elja Pro Audio. Mekarna bunga terang Dulur, ngapunten dinyanyi. Ngapunten. Tenangkan sabar saudara hingga nanti bersama dengan hati bersinar di dada selamanya hingga hancurnya semesta. Jalma Pranajaya. Selama bumi ini masih berpenghuni di situ, tapi yang akan tetap berdiri karena kasihan dalam saudara berikan dalam satu sumpah bersama berpisah di atas kesetiaan hati di situ, tapi yang tetap berdiri tanpa bendera tersebar ke seluruh pelosok negeri saling menjaga merangkul melindungi. Karena bunga cerah ini tidak kita rasa bersaudara hingga nanti bersama dengan hati bersinar di dalam selamanya hingga hancurnya semesta. Yang kekal dan abadi agar menjuluki simbol bahwa semua manusia tak kembali ke pangkuan ibu pertiwi. Karena engkau terangkan isi hati tanamkan rasa bersaudara hingga nanti
Urung. Sik enek tari kewan alas karo rampokan. Heeh, nggih matur sembah nuwun. Nggih, matur sembah nuwun. Menika artis dari Jalmo Pronojoyo. Pun, Sesaat mulai. lagi Mulai. Heh, Pun. kok mau Pun, mulai bar. ini apa? Pun bar mulai. Urung. Kan sing belum mulai. Pun bar. Bon. Iki sik enek tarine. Tari bonbin. Kewan ku lho. Ya. Oh, kewan alas. Ayo yo. Ayo. Matur sembah Jalmo nuwun. bolo. Jalmo Pranajaya. Jalmo bolo. Sekali kali lapene pasewakan aku. Ora pranira dening Sang Prabu Singa kumbang ngandelak oleh kahiwangan Suraraya. Ai, no. Ai, no. Sepi durung bisa netra kagoda premaya angreridu jaraku lino rakira yen bakal nuwoke tresno
sedo tipene aku dhewe kangen mahi nandang brata kadung lara sambat sapa rindu sing tak puji aja muga bisa tau ngerti Nuwun para kadang sutresna budhe kang telah putri kang satu hormatan para rawuh kang satu bagya mulya. Inamati cara ingkang koko pungkasan medalipun rampok singa barong Jama Pranajaya. Ing masana kados pundi lampanipun kala sakonco ngaturaken sugeng sonten sugeng amirsani. Ngantos titi murane adicara pagelaran.